سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح Itu wonten sujud. Lah ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah, ketika Nabi janggal setelah sholat itu Nabi ya aneh. Wong Islam ya krasa aneh. Lho wong kafir kok melok sholat. Ya kok ngakoni. Nah terus setelah sahabat jagungan-jagungan itu ngerti jadi wong kafir tumben Muhammad tapian labian gelem ngelem pangeranku biasanya tukang misoi ini kok apa ngelem biasanya tukang nopo misoi syatmul alihah maknanya misoi kalau raiso nama ini gaya Jogja mbok les piye maknanya syatmul alihah misoi nabi misoi lafate syatmun kok ya tetep maknanya apa misoi. Akhirnya ditanya-tanya ternyata ada bacaan tilkal khoronikul ula wa inna syafa'atahunna la turtaja. Akhirnya Jibril datang ketika Nabi resah terus Jibril teko, ya Muhammad, tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu dan mereka menerima. Nah, aku mau terus Allah Ta'ala fayansakhu wa huma yulqis syaitan. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil, terus sumayuh kimuwahu nopo ayati. Tentu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya afara'aitumul lata wal uzza wa manata tsalisatal ukhra terus alakumuz dzakaru walahul unta tilka idzan qismatun bisa. Lah niki sing masalah-masalah ila yaumil kiamah terjadi ya. Mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttabaah. Lah saiki wong nak seneng kiai, seneng wali karepe ora oleh salah, ora oleh napa? Lali. Lha iku mari tambah kacau. Kowe dadi khawarit, nang ngoten dadi napa? Khawarit. Di Kanjeng Nabi itu biasa dibantah sahabat itu biasa, tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu, nggih, yang menyatakan tidak napa? Wahyu. Tapi sampean ra usah mbok jerok-jerokno. Katanya Nabi pasti benar. Ya Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti napa? Benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basariyae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena wis jelas ana hadis makuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku ora lali tapi diparingi lali ben dadi napa sunnah. Umpama Nabi ra tau lali repot sampean. Ngaji Nabi nate salat maghrib juga pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ana syariat sujud napa? Sujud napa? Sahwi. Pemene peristiwa haji. Wah niku ruwete ra karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu, qirun. Wah niku padahal Nabi hanya hajatan wahidah. Kalau baleni malih ya, Nabi itu hajatan wahidah. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada 3 kaifiyah haji? Yaitu haji ifrad, haji tamattu, haji qiran. Padahal Nabi hajatan wahidah. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ono sahabat sing nebak Nabi fatwa iki paling lali. Ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, kita yang disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu? Napa jenengan boten eling nak sing ngengken haji ifrad niku jenengan? Ya aku eling ya. Lah kok boten tamattu kados kula, sik lakoni ae aku ora aja. Aku beda mbek kowe ya. Berkali-kali haji poso wisol nggih ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol, tapi engkau sendiri kok wisol. Lastu kahayatikum mau ra kaya kowe jare bitu yutumini rabbi wa yaskini. Aku ra kaya kowe, aku poso lah tetep diparingi mangan pangeran, mulane kuat. Akhirnya sahabat kan tambah iki lali ta khususiyah, lali ta khususiyah repot. Lah pentingnya ulama ya iku. Ulama iku sing duwe riwayat ndi lali, ndi khususiyah.
Ya wes akhirnya mulane omong kosong, wong ra butuh ulama ya omong kosong. Tetep wong butuh ulama, sing ngajine akeh sinaune akeh. Tapi kamu jangan berharap ulama iku wong populer, wong hebat, tetep kalah mbek iki gede. Kula mbek iki gede tetep kalah populer, kalah pengaruh. Tapi nak bener kula, men kula pede mawon. Wae kula ning donya kalah lah tetep pede. Karena wong sakniki niku kuwajo. Kuwajo. Kita ini yang alim, takbire tahqiq. Itu karena kita lokal diistilahkan lokal. Situ maca kitab bener ora, ilmune tok ora, karena dia populer nasional iki kiai nasional. Kok nak khilaf ambek kita jenenge lokal ambek napa? Nasional. Kowe gelo, berarti kowe ora ulama. Ulama aja gampang napa? Gelo. Jadi kowe kudu rido iku tok dari pangeran. Kula ge biasa mawon, tapi tetap wancam ning akhirat tak lawan ya bener. Ning akhirat jelas populer kula yakin yakin hakul yakin. Saya berkali-kali loh debat sama kiai nasional. Ya mereka rata-rata punya GR nasional. Wedine tak ancam, jenengan kiai dunya tok, aku kiai dunya akhirat tak ancam wedi den. Karena repot itu tadi. Kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis, kadang kita enggak keterucut dan bilang Nabi pun pernah lupa. Dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah, tapi itu memang kenyataannya. Dan itu jadi baik bagi Islam. Kita sebagai ulama tahu betul bahwa nisyanu Rasulillah, lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah. Tapi mereka enggak. Ini dianggap pelecehan, dianggap macam-macam. Begitu juga tentang ulama. Kita tahu ada mazhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama. Ada mazhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri. Saya punya datanya. Karena kita ulama. Kita peneliti. Tapi dia ada ulama. Masa Imam Syafi'i salah? Roh aku tak dudono tak diri ini di kitab Mahali. Imam Syafi'i fatwa di kaul jadid nak waktu maghrib itu wong wudu sholat 5 rakaat waktu maghrib entek itu justru kaul jadid. Semua ulama melawan, Imam Nawawi melawan, Imam Ghazali melawan. Karena sing bener waktu maghrib itu nganti ilange mego apa? Biasa tentang Imam Nawawi ngendikan walaisa lil jadid hadisun sahihun. Fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadise. Tenang ae padahal sing ngomong ashabnya napa? Enggak apa-apa misalnya sampean suatu saat sampean alim alama fatwane Gus Bak batal demi hukum enggak apa-apa. Kayak kasus B3 kamu enggak apa-apa bilang ini. Enggak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya. Tapi kamu harus memastikan kamu lebih alim timbang saya. Ojo ngomong ngono tok. Pastikan Anda lebih alim. Misalnya Gus Bak apal 13 juz aku 31 misalnya apalah. Ya enggak apa-apa saya omong-omongmu lah misalnya begitu. Tapi itu, ya itu banyak. Ada fatwa Imam Ghazali yang ditentang ulama banyak. Misalnya tentang ilmu filsafat beliau. Ihya itu dipakai kecuali yang terkait filsafat. Ada fatwa Imam Nawawi tertentu yang dilawan orang setelahnya. Zaman karena aji takrib Pak bingung. Hadza masohahu Nawawi fi Raudhah. Tapi masohahu fi tahqiq beda lho wong sitok ning kitab Raudhah, ning kitab tahqiq. Dan saya punya kitabnya semua. Sing ngarang wong sitok. Ibah Nawawi pas jazab piye wong sitok ngarang. Bariku muni. Kamu bilang masa ulama lupa? Ya ndak mang itu ya sudah begitu sunai pangeran. Makanya kalau Nabi sedang begitu, besok sahabat ditanya, ya Rasulullah ini wahyu apa enggak? Makanya masyhur hadis akhirnya dipakai orang sekuler. Meskipun hadis itu sahih. Itu yang masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia, terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih situ karena ini urusan dunia ketika Nabi. Kalau saya ngomong dunia itu antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kowe luwih roh nak urusan dunia. Tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat, kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia oke nak karep yo turuti, nak ora yo ora apa-apa kowe luwih roh dunia. Yo gitu, misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku Ruhin pinter dia. Mboten Firmaun pinter di. Pinter Ruhin cara golek utangan, itu tetep pinter Ruhin. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak. Pinter kowe kan? Modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan, pinter kowe kan? Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan. Misalnya urusan tuh, pokoknya urusan ngerayu wong wedok, ya mesti pinter sahabat. Yang Nabi nganti gawe, sampean tak ceritain ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu.
Niku wis pinter dagang ning gone Madinah. Mergo pancen mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian wis entuk bojo. Nabi gawat. Cung kowe ketoke kok guyang-guyu raimu kok rada abang kena apa-apa kowe dipriso. Wah, kula pun payu rabi. Nabi ku kok iso maksudnya mong perantauan lagi seminggu wis entuk apa? Bojo. Nabi ra iso, pinter. Jadi jangan kira ngomong gitu tuh pelecehan pada napa? Nabi. Sahabat pinter. Paham ya? Jadi itu kudu roh. Jadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi, pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya. Sing paham sahabat. Mulane golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsep sinten? Salman Al-Farisi. Ora kok kowe muni ngene, wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ya ora oleh wong sunahe ngono iku urusan donya. Tetep nyatane kabeh tareh sepakat iku idene sinten? Salman Al-Farisi. Sesuai kan nyejarah Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi kok dukon perang tanding bangune sahabate biyen to kabeh tapi baik ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap kowe. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah, sinten Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaibar. Perang Khaibar lucu, Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. Mat iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding yo jago entokno jagoku tak takon. Jadi Nabi yo iya jarene. Nah, tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu guys, coba bayangno. Wong kiai perang ora lucu, apa meneh napa? Nabi. Lha boten sampean ben ro, makanya bener qadiyat. Qadiyat itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu Pak. Makna ayat ini normal. Akhirnya Umar sing mau maju, ya Umar sing terkenal. Jadi Kanjeng Nabi, jangan kamu Umar, karena Umar itu emosinya tinggi, orang emosi tinggi itu tidak baik kalau perang apa tanding. Jadi Nabi, aina Ali, Ali di mana? Tengkemah ya Rasulullah, udah ikut perang sekarang tengkemah. Gua armat itu belen. Jadi gua apa? Armat. Mbak arani rasupan meneh Ali kok napa? Belen. Wong hadise gua napa? Armat. Belen. Lah Nabi ku yo lucu, tapi yo fatu jadi celuk Ali jadi. Celuk didoni mbek Nabi mari. Terus kan perang tanding mbek sinten? Marhab. Anggere sing kalah berarti dianggap kalah. Mulane masyhur anggere ana wong tawasul pencak silat iku senengane tawasul mbek napa? Ali. Mergo sing tukang perang tanding Ali. Dadi mari si ilmune kangelan yo mari si napa? Perang pencak silat. Tapi mbek kancane dhewe cara perang tenan yo ora wani padha ae. Akhirnya marhab perang mbek sinten? Ali. Artinya banyak sekali. Jadi kita tetap nyifati Nabi itu panglima terbaik, ahli strategi perang terbaik. Tapi kowe ora usah mungkiri detail-detail cerita nak sing duwe konsep Khandaq ku misalnya Salman Al-Farisi. Kok sing perang tanding Ali, ojo kok pepe darani Nabi konsep terbaik. Sing duwe ide ku Nabi, liyane ra ro. Ya mungkiri tareh to terus. Paham ya? Jadi ini kula terangno detail ben sampean nganggep ayat ini normal. Di Nabi lupa itu normal karena titik lupanya jelas dan setelah itu dikonfirmasi ulang. Oh iya cung aku mau lali. Lah lali ini Nabi terus jadi peristiwa banyak. Termasuk nak kue poso Ramadan kok lali mangan, ya terus wae. Tapi nak mangan nanti gelegean ngombe ya mbos. Pokoknya Nabi ngendikane kue nak lali mangan ya mangan ae. Iku rezeki kok pengen. Ya akeh sahabat sing lali. Sing marah iku mali jima lha parah to. Parah iku. Sarap menane. Yo ono ae sahabat sing lali no. Bariku matur ya Rasulullah kula rusak. Kenapa kok rusak? Badhe ngloni bojo kula padahal napa? Ramadan. Jare Nabi, lha kowe iso merdekakno budak mboten. Poso 2 wulan. Lah poso Ramadan ora keturut jima malah kok. Kon poso 2 wulan berturut-turut. Ya nak ngono faatim sitina miskinan jare Nabi kowe ngekeki wong swidak miskin. Jenengan wis sepundi wong paling melarat tuh teng desa kula-kula. Nabi pusing kan ngadepi kere. Lah iya kekno sinten ya Rasulullah? Kekno wong paling melarat ning desamu. Jadi bener to Nabi? Ya Rasulullah ma baina labataiha afqaru minni. Sak kawasan mriku paling fakir niku kula. Akhirnya Nabi mlebu kamar njupuk sak miktal. Sak karung napa wis pokoke sak cangkingan napa kurma. Ya wis tasaddaq biha aja.
Cek takok nek kekno sinten? Yo kekno pangan kowe besak keluargamu. Wis iso jima, ijen entuk. Ayo parah, kabeh ahli hadis sepakat hadis ku sahih, kemproh to. Wis jima dikeki kafarah ora kuat. Malah entuk. Ya sing ngono iku kelakuane sahabat sing ngono. Nah terus darani sahabat wong hebat kabeh iki pelecehan dia semoga ora hadis kok pelecehan. Lah kula nu sering berhadapan-hadapan mbek Kiai Nurmati, mau ngajine ora khatam normatif tok, ora siap mendengarkan. Lha sing cerita iku Imam Bukhari, Imam Muslim didarani sahih sak donya kok jenengan gak siap. Kok gak siap dene secara etis. Lha kabeh hadis hukum berangkat kok kesalahan-kesalahan ngeten iki, paham nggih? Kabeh hadis hukum barokah wong salah. Nggih barokah wong napa? Salah. Mbok ora ana salah ora ana hukum. Iwa kaya ana polisi barokah kriminal. Engko ora ana kriminal ora ana polisi. Pabrik sampo sing lahirno wong sugih-sugih mergo dagangan sampo mergo ana kutu. Gara-gara ana tumo ana napa? Sampo. Akhirnya banyak pekerjaan. Mulane sing paling berhasil gawe lapangan kerja apa? Kutu kan. Lha kok ngono wae manusa. Gara-gara wong sililitan ana pabrik tusuk napa? Gigi. Lha iku berapa miliar tak desa Indonesia. Mok barokahe sililitan. Lah sing profesor ekonomi ra iso gawe lapangan kerja, kutu mbek sililitan iso. Mulane wong nak ngalim ngerti ayat-ayate pangeran. Wong profesor doktor ora iso gawe lapangan kerja, kutu iso iku pangeran. Lawanan nak gelem ora iso. Yes ngono pangeran, kadang salah dadi hukum sing dikenang ila yaumil kiamat. Kula nu gadah cerita wong salah gak sopan sing dikenang wong nganti mati, bahkan nganti akhirat. Dan hadis itu paling populer sedunia, sampean wae apal. Iku disebut almaru ma'aman ahabba. Kabeh wong ra ngalim seneng wong alim, mergo alasane almaru ma'aman ahabba. Padahal hadis iku terjadi sangka kecelakaan rasopan, kecelakaan sejarah. Masyhur mutawatir. Yo barokah celaka iku mutawatir. Kan Nabi pas khutbah ini ngono tenan. Nabi pas khutbah artinya apa? Di depan umum. Abu Hanifah itu anti hadisnya Abu Hurairah karena sering pribadi. Dia masih mencari syahid, ada sahabat lain yang meriwayatkan karena hadisnya sering pribadi. Misalnya Ruhin tak jak mlaku-mlaku mbek kula terus cerita, dawuh Gus Bahak ngene misal. Kan Mustofa iso ora percaya. Iso wae gedebuse Ruhin. Utawa ra niat bodoni tapi pelupa kan delok potongane. Paham ya? Potensi salah kutip kan banyak kan? Tapi hadis ini ndak. Makanya kalau Abu Hurairah meriwayatkan hadis dari Abu Hanifah hatta astashhida, sehingga saya cari sahabat lain. Maksudnya ada penguat. Tapi hadis almarhum Anhaban ndak. Nabi pas khutbah ini rungokno tenan. Nabi pas khutbah di depan umum. Nabi terangno kiamat, prahara neraka swarga. Arabine ya nang masjid wong akeh di depan umum. Makanya ini nanti jadi mutawatir. Nabi disomasi, ya Rasulullah, kok amen bakas kiamat terus. Lu kiamat piyambak nu kapan? Mata sah. Ya bener, mbok bakas terus ora jelas tanggale tadi. Kurang ajar ya. Iku kurang ajar to ora? Iku kurang ajar. Kabeh sahabat memandang dengan kebencian karena enggak suka kan Nabi khutbah kok diket. Disomasi. Tapi dasar bedui Nabi enggak jawab terus khutbah. Akhirnya sahabat ini pikir-pikir jagungan do omongan. Sami'a fakariha maqala. Nabi asline pireng cuma ora berkenan jadi gak gelem jawab. Sing sitok jawab, sing sitok ya asline Nabi ku pancen ra pireng. Pancen Nabi gak pireng. Dasar wong bedui ana sing njukung, mungkin Nabi ra pireng. Ya Rasulullah, mata saah dibaleni meneh. Nabi cek terus khutbah. Ping telu akhirnya tambah banter ya Rasulullah, mata saah. Kiamat niku kapan? Akhirnya Nabi jawab, ma'atattalah ajar. Ma'atattalah. Lalu yang kamu persiapkan untuk kiamat itu apa? Tokak takok kiamatnya kapan? Lagi persiapan apa aja? Gendenan kan mikir ini. Fawwah ma'atattulaha kabira sholatin wala sedaqatin. Kula mboten gak ada persiapan poso kathah sedekah kathah. Walakinni uhibbuka. Nggih modal kula namung seneng jenengan. Tu Nabi di depan umum jawab almaru ma'aman ahabba. Wong sok ben suwargane bareng sing diseneng. Iku sahabat spontan keplok kabeh. Saya belum pernah dengar hadisnya Nabi semenyenangkan hadis ini. Itu kan lucu kan? Karena kita tidak mungkin ngamal kayak Rasulullah. Tapi kita mencintai Rasulullah. Terus digoda dalil nganti saiki wong ra siap soleh tapi seneng wong soleh. Ora siap ngalim seneng wong ngalim.
hadis iki berangkat sangka kecelakaan ora napa sopan. Tapi siapa yang memungkiri barokah hadis keliru iki, paham ya? Jadi jangan kira peristiwa salah itu ora barokah. Hadis almarhum Habah itu mutawatir. Karena di depan umum pas Nabi apa khutbah. Coba andikan yang cerita itu Abu Hurairah yang ketika dijak melaku Nabi. Kadang butuh istisyad, butuh kepastian disaksikan sahabat lain. Disebut hadis ahadi. Hadis napa? Ahadi. Niki mutawatir di depan napa? Umum. Ana mangkelnone bareng. Dadi sahabat eling tenan jawabe Nabi perkara bantah-bantahan bareng. Paham ya, tapi coba tiru kok ono sing takok ya ora. Niki sebuti Gus cangkemmu ora oleh. Karena itu sudah ide gak lugu, wis anut-anutan. Nak mau kan Arabi kan spontan. Nak kowe anut ngono kan wis ora kreasimu kan. Paham ya, terus normal ya apa yang dialami Nabi, dialami sahabat, iku sifate lali, sik rada ora sopan macam-macam niku napa normal. Kowe ora usah berlebihan kultus sing akhirnya malah salah tempat. Iku wae saniki kula kepengin jenengan kudu yakin mbek riwayat ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku ora lali tapi mbek Allah diparingi lali ben dadi sunnah. Ben dadi napa? Sunnah. Ya karena orang enggak mungkin kan wong ora lali ku ora mungkin. Wis top-tope wong tetep lali. Mulane Quran buta mushaf, misale hafite lali ku sing nyemak eling. Lah sing nyemak eling mergo maca mushaf. Mulane kira hafite wallahu alimun. Mamang dene alimun hakim ta hakimun alim ning surat Yusuf alimun hakim ta hakimun alim takon. Hakim. Mula nate riyen mondok teng Kudus niku anggar poso Ramadan ra hataman Quran. Ayat tu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhil wa anabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asfal kibarus wa wa ma tamaluna khabir sing itu jare makmume basir sing imame gak trimo khabir. Makmum kok gak trimo. Perkarane dekne ilinge basir, imame ilinge khabir. Lah akhire makmum liyane delok-delok. Tadi repot, macam manusia. Lah pancen apa? Sing eling basir ya ben basir, sing eling khabir ya khabir. Ternyata rumusnya sederhana, delok-delok. Padahal pas salat tarawih, pas salat apa? Ya akhirnya ya rumusnya apa? Ya delok kan. Berarti bang bantah-bantahan basir ben apa? Khabir. Paham ya, terus niki ayat niki normal ya. Sampean harus menganalisis kaya analisane kok di sinten iya, tapi nak tafsir Sawi ini yang menyarai Jalalain enggak terima. Apa yang dikatakan Imam Suyuti itu salah besar, enggak ada peristiwa itu. Karena enggak mungkin Quran disesali selain apa Quran. Ya ngoten. Lah itu ulama ya, kowe ora usah melo-melo. Ulama itu boleh polemik itu. Imam Sawi menentang betul teori itu. Dia didukung oleh Imam Fakhrur Razi yang ngarang kitab Tafsir Al-Kabir. Tapi Imam Suyuti didukung oleh ulama-ulama yang lain. Ya mbok sampean mbok dukung sapa ya ora roh. Wis ora roh madhabe sampeyan. Yes, ora roh madhabe sampeyan wis ora roh. Tapi yang jelas kula suwun masalah-masalah basyariah Nabi nu kabeh dadi barokah ila yaumil kiamat. Wong Nabi nu nak ngendikan lucu, wis seni, kula seneng Nabi njen seneng. Wong Nabi nu napa kan? Sampai tak ceritani, santri gak sering kodok subuh, ngerti kodok subuh, sholat subuh. Lu ngono iku ya ana hadis, macam Nabi yo tau kodok tenan, ya repot. Dan hadisnya sahih, mau bedane Nabi pisan sak umur napa? Pisan. Lah tapi nak kowe muni ra tau kliru, nek hadis sahih jelas Nabi nate napa? Kodok. Masalahnya beda mbek kita kan jumlahe kan. Tapi kanca kula kurang ngajar, Gus niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh cangkem kok. Ya Nabi kan kodok bisa jadi niru Nabi tambah sering tambah apik. Oh dias. Ya Nabi itu kan poso Senin Kemis ya arang-arang kan, tapi poso Senin Kemis sunat ila yaumil ya. Sampeyan tak ceritani ben sampean ngerti ilmu usul fikih. Kula nu sering sinau usul fikih. Hadis kunut ya kunut kados madzhab Syafi'i ini lho.
Kowe aja darani nak kunut iku NU, nak ora kunut Muhammadiyah goblok kowe. Iku Jokono NU ana napa Muhammadiyah. Kowe sekali-kali nganggo ukuran wong alim, sing kunut itu Imam Syafi'i, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Imam Malik mboten kunut. Nak kowe darani kunut dimulai Muhammadiyah berarti Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, Muhammadiyah, Imam Syafi'i NU. Oleh goblok ora barbar. Mulane kula nang takok Gus jenengan kunut ta mboten aku iku ulama. Dadi aku ora roh NU, ora roh napa Muhammadiyah. Rohku Imam Syafi'i darani kunut sunat. Nah Abu Hanifah, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal darani mboten napa sunat. Lah nek partai-partainan polling aku ikon menang ya menang telu kan. Telu musuh napa? Siji. Tapi Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika beliau berpendapat kunut sunat itu tahun sekitar 1050 apa 150 sampai 204. Itu Ahmad bin Hanbal masih hidup, Imam Malik masih hidup. Imam Syafi'i pernah dibantah begini. Kamu kan tahu ya Syafi'i bahwa Nabi hanya kunut 1 bulan kan? Masyhur kan Nabi itu pernah kunut hanya apa? 1 bulan. Itu pun kunut nazilah. Itu pun kunut apa? Nazilah. Jadi masyhur anna Rasulullah qanata syahron yatu ala ri'lan wa dzikwa na usaya asad Allah wa Rasulullah. Ini utang tag Muslim redaksi ini ngoten to. Anna Rasulullah qanata napa syahron napa sing ndongakno maksudna napa ala ri'lan wa dzikwan wa usaya asad Allah napa wa Rasulullah. Karena penduduk ini membunuh para hufadzul Quran, para hamalatil Quran. Imam Syafi'i jawab begini. Andaikan Nabi sholat sunat sekali saja qobliyah atau ba'diyah, apa menjadi sunat hanya sekali itu saja? Jawabnya penggemar-penggemar Malik Allah. Dia sunatun ila yaumil qiyamah. Saya sama tak bedai Nabi sedekah pisan pindho apa tiap detik sedekah? Pisan pindho kan, mosok sedekah mulai tangi turu nganti sare meneh kan ya ora mungkin. Tapi sunate sedekah ila yaumil qiyamah.